ulama dumateng para bapak yang ingkang tansah kula tandingi, dumateng para bapak punika sesepuh aji sepuh ingkang dahat anggon masuki nesti dumateng pepocanan kautaman ingkang pantes sumur dan sabun para kawula dasih sumrambahipun dumateng adik-adik para siluman ingkang tansah njajal bedet wonten nagari Saha ingkang tansah naliti kelestarianing agami saderengipun acara kawiwitan semoga sareng-sareng syukur alhamdulillah kantheng taufik hidayah inayahipun kula panjenengan sedaya saged matur wonten ing prosekawan mriki ingkang tansah rimuban ingkang kawiwilujengan. Mugi boten kesupen sholawat salam mugi kuncup dumateng panjenenganipun Kanjeng Nabi Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ingkang kita tenggo-tenggo manfaatipun bidang wonten ing dinten yaumul kiamah. Amin. Para rawuh kakung sumawana putri wonten ing mriki kula sareng kaliyan warga Rodesan kabeh biaraken sekedhik kadatan bobine anggen kula nyayi lan mangke wonten atur kula ingkang kirang bertemu kula mawanti-wanti nuwun pangapunten ingkang sak kathah-kathahipun dumateng para bapak lan para dulur sedherek para adik-adik sedaya ing titik menika warga Rodesan ingkang sami matur wonten ing panggenan mriki sami ngedalaken sodakan sekolah langsare kapru damel nuwe dumateng Allah ibet kawit Kanjeng Nabi Adam lan Siti Hawa mugi sodan dumateng hubungan kita Gusti Kanjeng Nabi Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ingkang mandhaken dumateng sahabat dipun lawan Abu Bakar Umar Utsman Sayyidina Ali ing salajengipun kaos muni penguntung sedaya yang leluhur kula lan yang leluhur panjenengan sedaya leluhur saking tiyang dalem saking tiyang estri leluhur dalem satri sebuahan leluhur ingkang kemutan kersan yang boten kelimakan leluhur ingkang bersumpung leluhur ingkang nate manggih wonten ing pengagani pramila sedaya sami dipun kinten penune sampun mugi sedaya kalepatanipun para leluhur dipun ngapunten sedaya kalepatanipun lan dipun tampi amal kesaenganipun mugi saged lepas puripun padang reginipun jembar puripun dipun atur umatipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kaparinga papan panggilan ingkang langkung prayogi sapanjenengan mugi percawa paling barokah ketentuan kapan lan kahurmatan winjuna padha desan ingkang mangken pawonten ing mriki panggilan winjuna anggenipun pikiran winjuna anggenipun menawi percawa winjuna anggenipun yang berdamel sakdoro kayanipun winjuna satanun tamuhipun winjuna winjuna wasallamipun sampun langgaran sudah apa-apa senang paksa dumateng yang sepupu soho tambah pangestu mujeng dumateng para rawuh ingkang sami katuran benerak wonten mriki sedaya mawon. Satrang jemban pekadat malih nyakadatipun warga Rodesan ingkang sami makan pawonten ing panggilan mriki ugi caos muni dumateng para nabi, para wali, para mukmin, para belajaran, para aulia ugi muni dumateng bulan-bulan sampai bulan ini yang sedang menjadi sempurna dumateng sedaya untuk support beliau berumah jadi pagi gending masian ugi muni dumateng Syekh Bakir ingkang agami tanah pemujani ugi muni dumateng cikal bakal kang bakali dusun Rodesan ugi muni dumateng cikal bakal kang bakali banjar kawasanipun warga Rodesan ingkang sami mangkempal wonten ing panggenan mriki
Ugi dumateng sangat yang kang manggen pun engke kawan gangsa kang wonten tengah pramila dan pun sami dipun-pun bumi sapanjenipun mugi Gusti Allah paring barokah ketentreman bimbingan kacekapan lan kawilujengan menuju anggenipun bagian menuju anggenipun ngomongi putra wayah menuju anggenipun nyambut damel menuju sakana kayanipun menuju satanipun menuju salanipun sampun manggalan sunggal napa pesanan paksen dumateng kang sepuh prasanaken tambah panggung dumateng satun Rabu ingkang sami kaaturan pinarak wonten mriki sedaya mawon saturan nggih bantu kajat malih kajatipun warga dirisan ingkang sami makempal wonten ing panggenan mriki terus mulih dumateng dinten 7 pekenan gangsal 3 lan 12 taun 8 sekawan ugi dumateng dina bidang dina gisir kali dalan rijal lah babung ruku wasing ruku bangasing sasi masing taun ugi mulih dumateng lemah sangat kayu aing rong landak pakupon merah getih dininung balung dinumpuk ilo benar pati medi dedean ugi mulih dumateng gelondong pengareng-areng Jauhnya dumateng Bagindo Liasan Bagindo Gilir Guru Taman Guru Tani Kiamong Tani Bikut Banyu Sumber Songo Petunggalan Sandang Garbo Mulaikat Kasim Ingkang Andung Sandang Kelawan Teduh Ugi mli dumateng Kanjeng Nabi Sulaiman ingkang nglayaken kutu warang todo salumaing bumi sak purping langit ingkang manut agamanipun Kanjeng Nabi Sulaiman ugi mli dumateng sekataing kala dina kala wang kala langkah jajar kala ugi mli dumateng kaki kawak mini kawak kawakane dusun dirisan ugi mulih dumateng kaki kukuh wengi kukuh kukuing buru ingkang gaduh pawangkonipun warga dirisan ingkang sami makempal wonten ing panggenan mriki pramila sedaya dayanipun sami dipun rasuni sapengkeripun mugi Gusti Allah paring barokah ketentreman benjeman kacekapan lan kawujudan wiluju warga dirisan ingkang ngamuk sami makempal wonten ing panggenan mriki wiluju anggenipun gegrian wiluju anggenipun ngomongi putra wayah wiluju anggenipun nyambut damel wiluju sadonya kayanipun wiluju sak raja ajinipun wiluju awit dinten menika ingkang slamelanipun sampun manggih alangan sunggal napa prosunan paksen dumateng tiyang sepuh kula saha kula suwunaken tambah pangestujeng dumateng sakum para rawuh ingkang sami katuran pinarak wonten ing mriki sedaya mawon. Satuan nggih bantu kajat malih kajatipun warga dirisan ingkang sami makempal wonten ing panggenan mriki ngedakaken sedakon kamangge menghormati nabipun wulan Islam utawi wulan Dzulhijjah ingkang kawonten saking dinten Kemis Legi pramila sedaya dayanipun sampun hormati sapengkeripun mugi Gusti Allah paring kebagas warasan dipun paringi kekebalan iman Islam dipun paringi kegiatan dohir batin tineping saking sedaya balak tinenggana ketentreman kecekapan kacekapan lan kawujudan wiluju warga dirisan ingkang sami makempal wonten ing mriki panggenan wiluju wiwit dinten menika ing slamelanipun sampun manggihaken setunggal napa prosunaken paksen dumateng tiyang sepuh prosunaken tambah pangestu lujeng dumateng sakum para rawuh ingkang sami katuran pinarak wonten mriki sedaya mawon saturan bujeng kuwatna nggih metri dumateng sedaya warga dirisan ingkang sami makempal wonten ing panggenan mriki saking sepuh saking anem saking kakung saking putri sedaya pramila dipun putri bojong kuat saged kuat lujeng anggenipun nampani alam bebrayan kawontenanipun wulan Islam utawi wulan Dzulhijjah ingkang mawah tanggal sepisan wonten ing dinten Kemis Legi nggih menika dumateng sedaya
tanggal siji Kemis Legi. Oh, nggih. Siji kono. Rawane bulan. Tanggal siji Kemis Legi. Nggih, nuwun sewu. Ya sangat lan ngerti warga Rodenesan ingkang samya makarya ingkang pakulinanipun nyambut damel wonten ing pertanian sageta medal wulu saking buminipun ingkang nyambut damel wonten ing tandak kula sageta layar anggenipun pados pangupa dewa ingkang nyambut damel wonten patung pemerintahan nggih sageta ayem jenjung sampun ngantos minangkih alangan setunggal napa sedaya dayanipun kula suwunaken dumateng Gusti Allah mugi-mugi dipun paringi barokah ketentreman kejenjengan kacekapan lan kawujudan wilujeng anggenipun gegriyan wilujeng anggenipun nyambut damel wilujeng sakdonya kayanipun wilujeng sakanan puhipun wilujeng widinipun kebersamanipun sampun manggihaken sunggal napa perusahaan vaksin dumateng kang sepuluh prasaha kula suwunaken tambah pangestu dumateng sapuluh rawuh ingkang sami katuran pinerak wonten mriki sedaya katuran nggih bantu kadat malih kadat pun laku dirisan ingkang sami matempa wonten ing mriki kawontenanipun dengan pitu kalian kawontenanipun sepuluh majemuk menika njamukaken dumateng sedaya warga Rodenesan saking kakung saking estri saking anen saking sepuh sedaya sanak kadang kulit daging keluarga sageta rukun reruntuhan sampun kantos wonten ingkang adu semu sampun wonten ingkang gadhahi ide sampun kantos wonten ingkang gadhahi kemangke dengki srei jail kakil dawen panasen kakonaten maren lan dawen italo katutup darat angin sampun kanipun taun dah kangge ngajeni wontenipun wulan di sedaya yuga kalawu mugi-mugi angsal barokahipun Gusti Allah sedaya warga Rodenesan sageta kurang sampai mungkin gagas warasan sampun manggihaken sunggal napa perusahaan vaksin dumateng tiyang sepuh perusahaan tambah pangestu dumateng saking para rawuh ingkang sami katuran pinerak wonten mriki sedaya nuwun sakuran nggih bantu kadat malih nyakadat pun warga Rodenesan ingkang sami matur pangrongan ing panggenan mriki kawontenanipun golong songo nggih putri dumateng daganipun warga Rodenesan ingkang sami makempal wonten ing mriki sedaya pramila dipun putri golong songo sageta wiluju sak bebasipun nampi ketamuan wontenipun wulan Pura tanggal wonten ing dinten rezeki ugi menteri dumateng sedherekipun warga Rodenesan ingkang sumai sami makumpal wonten ing panggenan mriki menteri sedherekipun ingkang lahir sareng sawat kakang kawah adi ari-ari gedhe proses pengkliwatan garasan ingkang boten kelimatan ugi menteri dumateng sedherekipun kang tunggil pertapan siji panggungan ugi menteri sedherekipun sekawan gansal bangkeng genep pintu kang ngumpul-ngumpuli ugi menteri dumateng sedherekipun kang kedhe kang kawangan kang persenggulan menteri dumateng sedherekipun kang kawastanan amanah amarah setia mutmainah pramila sedaya dayanipun sami dipun betri sapanganipun mugi Gusti Allah paring barokah ketentreman hidupan kacekapan lan kawujudan wilujeng dinten kebersamanipun sampun manggihaken sunggal napa perusahaan vaksin dumateng kang sepuh kula
wonten sakum para rawuh ingkang sami katuran binarak wonten mriki sedaya mawon. Saat langgih batu kajat malih nyata jatipun para watu rodi pisan ingkang sami makempal wonten ing panggenan mriki kawontenanipun butuh takang butuh menika beteni menggunakan tiang sepuluh ingkang sejati bila petak menika pemanasan roh saking dosa atau pemanasan roh saking nur sakwanci-wanci warga desan agenane sepuanen angka dari kesempatan kali sinten mawon mugi Gusti Allah enggal paring pangapunten kawontenanipun butuh-butuh lan butuh-butuh butuh-butuh mesti menggunakan waktu desan ingkang sami manufa wonten ing panggenan mriki mesti menggunakan bumi ingkang jatuh pamangkonipun mergo desan piyambak piyambak bumi kang kejemuran sekeseberan kaidah kalampan kesampat-kesambu bumi wonten kelepatanipun mergo desan ngapunten sakjroning ngapunten nepuro kasan-kasanipun mergo desan agenane pepanen ingkang sami makepal wonten ing mriki sedaya kawontenanipun tentara yen kalani swarga desan pepanen agenane yen kalani para ingkang dadosan sekali lan danu nyakalani para ingkang sampun wangun dua maring Allah ingkang dereng wangun maring Allah kan kulo tetur ayu wasama kumujeng dumateng waktu potensian ingkang sami makempal wonten ing panggenan mriki menawa anggen kesusahan menawa anggen menawi kaputra menawa anggen menawi menawa sakura kayanipun sakanu itu menawa dimuka bersama-sama sampun anggen segala bersama ing pasien rumahan yang sepuluh kula sunaken sampai mujeng rumahan satu kelawan ingkang sami katuran binarak wonten mriki sedaya. Amin. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhik. Allahumma shalli ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya mujammi wal afat wa taghfirna bi jami'il hajat wa tudamna bi jami'il sayyi'at wa tarfa'una bi anna darajat wa bi barina basal khayat min jami'il khalaqil hayati wa badal mamat. Allahumma taqabbal wa asil sawaba ma qara'na min al-Qur'anil azim wa ma halala wa mastakana wa mastahana wa ma sallana sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam hadiah wasilah wa rahmatan nasilah wa barakatan syamilah ila hadrati habibina wa safina wa qurrati a'yuni sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ila jami'i wa minal anbiya wal mursalin wal awliya wa sahbihi wa salihin wa sahabati wa tabi'in wal ulama al-aqil wa musannifin al-mukhlisin wa jami'il mujahidin fi sabilillah amin wal malaikatil muqarrabin khususan Syekh Abdul Qadir Al-Jalani summa ila arwahil qubur minal muslimina wal umat wal mu'minina wal mu'minat min masyariqil ardi ila magharibiha bari wa bariha kusan aba'ana wa ummahatina wa jadatan wa nabatina wa naqusu kusan wa salih Allahumma firlahu warhamhu baqi wa rahmun Allahumma sila rahmata wal maghfirah ala kubur min la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Allahumma inna sulaka samadan bidin wa afatan fil jasadi wa syaitan bil ilmi wa barakatan fil rizqi wa taubatan qabla al maut wa rahmatan indal maut wa maghfiratan badal maut. Allahumma hawin alana bis sakaratil maut wa najatan min al-afwal hisab. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala rabbil alamin. Bismillahirrahmanirrahim.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Monggo iki berkate saged dipora menawi titipan ing bandolan mengke betot dipetakne malih nggih. Monggo. Allahumma shalli ala Muhammad.